Waosan sabda Mazmur sekawan ayat 1-8. Tunga ing wayah bengi. Kanggo lurah pasinden binarung swaraning celempung, Mazmur anggitane Sang Prabu Daud. Manawi kawula sesambat mugi karsa paring wangsulan doala ingkang leresaken kawula. Ing saklebeting karupekan paduka ingkang paring omber dhateng kawula. Mugi karsa paring sih piwelas dumateng kawula, saha karsa miyarsakaken pandonga kawula. He para priya, nganti pira suwene kaluhuranku diwirangake, nganti pira lawase anggonmu padha rumaket marang kang tanpa guna, sarta anggonmu mburu marang pagorohan. Padha sumurupa yen Sang Yehuwa wis milih kang dadi kekasihe. Sang Yehuwa karsa midhangetake samangsa aku nyenyuwun marang panjenengane. Nepsuwa nanging aja nganti gawe dosa. Mosio sajroning atimu ana ing paturon, nanging tetepa meneng. Padha nyaosna korban kang bener sarta kumandela marang Sang Yehuwa. Kathah tiyang ingkang sami mungel mekaten. Sapa kang bakal nyumurepake kang becik marang aku? Duh Yehuwa, paduka mugi karsa mletekaken cahyaning wadana paduka dhateng kawula sadaya. Paduka sampun paring kabingahan dhateng kawula, nglangkungi tiang-tiang samangsa angsal gandum tuwin anggur kathah. Kanthi ayam tentrem kawula badhe leya-leya lajeng enggal tilem, amargi Duh Yehuwa namung paduka ingkang jalari kawula manggen kanthi tentrem.